Thank you.
Ardini nambah wae. Bar sejeman njaluk kapilot. Nah, apa ning kene? Mas Kepyo. Bar sejeman apa? Sabung wani dalu kapilot. Batuke kapilot. Kari dhewe iki sapa iki mu? Sesek aja di aja diunekke sik. Iki mu sing njaluk kari dhewe iki sapa iki mu? Ayo, ayo, kleru aku. Endah po yo. Yang tak oh garwane wong liya. Garwane wong liya.
yang punya garwane wong liya mana? Aku ora bisa lali mung sliramu apa jangan ati senang saya temu aku gede rasa tresnamu Gen wis masuk pengendangnya wah nih. Neng apa seliramu? Yo, sambung. Joget mriki monggo. Ingkang dipun sepuh Bapak Ponanto. KWN yang masih ada di sini juga bisa bergabung KWN. Asik. Iya. Mas Agung, Medi, Kemang. Wong ayu sing katresnani. Goyang
sing tak tresnani. Nanti nah, KWS lagunya disambung apa niki? Langsung ayo, salam apa? Sambung, ayo. Napa? Lintang asmara. Aya, oke nanti pokoknya satu persatu. Tenggong ya. Ya ada juga sekecewa itu. Yuk, monggo langsung. Mengapa sliramu teko? Ninggal aku kaya I'm